kudok adalah mo sepapat saking Karanggono para Asura yudian nebu bermawut dari sana. Oh ya, alon alon ngegrak bae. Yeah.
ati kakatrimo. Si tresno si
Lindi saya rame sabar pikole asura yutian nepo permawo dari sale. Terima kasih.
Sri Tanjung Gandane Kekawan
matur suwun. Bejaku ora tak Yeah.
tutup kain nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Kupuk kaya kebak cerita tengah wengi nganti kagetin mo. Durung bisa nemu
Biang kuning mangku pura. Yeah.
dalar mo sepapat saking karanggono ora aja yunayune sira prabu kang pile-pile jangan dikalende saya rame sabar pikole asora yutian nepo permawota sale oya alon alon ngagrek wae kontrak loring gorodo kadang umia oras syukur syukur aku seneng ngomongi sing salah sopo sing salah aku bayang meseng kuning kuning ayam mati nilo di yoga yang dituju ele suang cine kita goyo bukun amile ake tingkat siji mangkir bangsa kita raja dasar poncosi kontrak loring gorejo kadung ompiak ora sido mesine sido lan susah mas jare lore semampir pundia jati lirik ngrusak ama no tenan sepur wis tak lewati yen wis uripe di ojo nganti mali pancen nyoto iki gendeng songo gitu maju mundur kapyak sampur joga bantur mangayu budaya luhur iki sangat kitir seni beksan wara tradisi luhur ana ing kutha Ngluyu becike yen diterusake
sepi kenanganku ora bakalan aku ngalalekake biyen aku duwe pacar anake patukiran bakal pecah ana ing pinggir perapatan terminal Madiun Nepi gondolanku ora bakalan aku ngelalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ingkari janjimu ayo lek yen aku kangen kangen karo sliramu tak sawang-sawang de fotomu ning dompetku yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning dompetku apa kowe ora krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning HP-ku apa kowe ora krasa tak penen saben dino ra bakal ilang tresnamu ning atiku Pena arah pena tak gemilang.
Surasuryo si sewetan Padang Sumilae rembulan katon jajari anuruti Tok tek tok tok kum piye to oh